Was kita niru. Ngantos Purno pangan di kain loton Durwati tanggal ngai tripan Durat kaki kini kain mengansak jeluning kalbu triwilangan telupan Durat pengendikan tigang pengendikan datan kawadai ngati kesaru gegering jopo kelang kemping buri kocapo kang manjing ing projo Durwati orang kaya utusan songkon negoro ngistino langsung diung lembat wong agung Durwati ingang tinanggerah mandi tinggil bina turoto lujum ngistino begawan durno anda dosakan kageting purnoro projo kang juwonten pasih banjar di klentum niko kados paman Durno ingkang tedhak wonten setinggil binaturoto sasampunipun prayogi lenggahipun paman Durno keparengaken putra ngaturaken perembagi ponokromo paman lucu kandhak leguduk manyar-manyar kula nuwun katampi kanthi bingah anak prabu suka perembagi dumateng pun bapa nampi pamujinipun anak prabu kados mboten kirang setunggal menapa
Kedawi saking menika kula kepareng aturaken pangestuti mugi kunjuk wonten kangge padha anak Prabu. Kula tampi kanthi bingakat cancang puteng wene mugi dados nojimat sekadarmanipun paman Durna. Kula ngaturaken pangabekti Eyang ingkang nembe rawuh. Iya, sambo tak trima kowe mbagekke karo aku. Kejawi saking menika keparung ingkang putra badhe nyuwun prisa menapa wigatosipun paman Durna tedhak wonten ing negari Durwati. Ketingal semengko pengawak brojo kabukti riwir butunggul mboten kober angusapi kadidini mengku wigatos keparang lajeng kawedaring pangandika paman. Sedaya kalpatanipun ingkang bapa nyuwun kuwi samudra pangasam. Awit piswanipun ingkang bapa tanpa kanyono-nyono ngantos ndadosaken kaget ing penggalih ingkang mongko wedal sak mangke negari Durwati nuju wonten pasiban ing langkung ageng. Iki mboten dados menapa. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken. Bilih sampun dangu mboten pinanggih koneng ngraos sing manah kula. Matur sewu sembah nuwun sanget. Ndungkat ingkang kaping kalih perkawis ngaturaken kawuningan. Dipun utus ingkang rayi anggir Prabu Joko Pitana. Kinten ngaturaken sungkem wonten ngarsa paduka anak Prabu. Kula tantang puteng weni mugi ndadosna caya nara cahya. Sungkemipun yayi dumateng dasar kula. Melawi sampun katampi wa sing perlu ingkang bapa ngaturaken kedrawasan negari ngestina wedal sak mangke wonten bebendu ingkang langkung ageng. Reretuning praja mboten kados wedal taun sak mangke. Jalaran kathah para kawula sami nandhang sakit. Sakit enjing sonten tiwas, sakit sonten enjing sampun mboten saged dipun takeni. Mitulo saking dawing sawata saged tata titi tentrem menawi kerawan anak Prabu Bathara Kresna. Mila saking atur panuwun kula mugi lajeng kaestiya. Monggo nggih. Mboten ketan amis kedhap ning tra kula ping rawuhi wonten praja Ngastina minangka dados srana. Ngaturaken kawulingan paman Ujung. Sepisan kula ngembat negari mboten ketan namung sak megaring payu nyepeng pangwaos. Kaping kalihipun kula menika angayomi dumateng para kadang kula ngamarta. Ing wedal sak mangke gandeng para kadang kula menika nampi pepeteng. Kepeksa ingkang putra mboten saged ngleksanani pamundhutipun paman Durna mbok menawi menika mangke gantos candra utawi gantos warsa. Jare sampun saged purna tata tentrem kawontenanipun praja Durwati sumrambahipun negari Ngamarta. Kula badhe nglegani dumateng ngersanipun paman Durna. Oh nggih, mboten dados menapa. Pancen dasaripun anak Prabu kagungan kewajiban ngembat tata rayining praja. Saking atur panuwun kula agreng sanget nggih. Senajan to anak Prabu Kresna rawuh namung kakuwen pun pusaka kemawon kula suwun ngampil. Sekar wijil kesuma minangka srana nimbul negari amrih tata tentrem wangsul kados wingi-wingi. Yen pancen panjenengan anak Prabu mundut bebingah kula aturi ngendika mboten perlu mawi sangga rugi. Kula aturi bloko kanggen bapa mangke sagah ingin bapa minangkan. Upami to kula menika tesih gadah Sekar Wijaya Kusuma temtonipun kula caosaken mboten badhe mawi srana menapa-menapa. Nanging gandeng kula sak menika sampun mboten gadah Sekar Wijaya Kusuma wontenipun yen namung nyuwun pangapunten mun ngersanipun paman Durna. Lho wawenipun kagungan kok njur mboten kagungan telas teng pundi nggih? Ingkang kewajiban Sekar Wijaya Kusuma menika wedal sak mangke keng putra Dimas Setyaki sanes kula. Oh dados menika ingkang kewajiban malah keng rayi. Inggih.
ingkang dawuh sinten? Inggih, ingkang paring uninga dumateng kula Jawata amrih negari Ndrawati menika adil. Kula namung pun paringi kewajiban nyepeng kaca paisan tuwin senjata cakra. Ayen paman Durna perlu badi mundut ngampil kaca paisan, malah kula caosaken kula aturi niti priksa. Mpun betah. Mboten ketan pecah mpun betah. Nanging ngentu suwun menika Sekar Wijaya Kesima, yen pancen paman Durna perlu kula aturi rembagan kan Dimas Setyaki piyambak. Larenipun wonten. Wonten paman. Sopi pun timbali supados saged pepanggihan kalian kula. Sentiaki kula nuwun wonten paring pangandika. Kewajiban yayi pusaka Sekar Wijaya Kesima bakal kapundhut ngampil paman Durna. Yen pancen Dimas ngaturake matur yen ora ngaturake aja nganti dasinambu. Dimas mbanjur prasaja ana ngersani paman uju ngestoaken dawuh kepareng ingkang rayi majeng samun ngantos paring tulasari prayoga opopun kakang ideni ya. Senjaki tinulunggul gataniro perang pontet saliraniro katon lisang wirangat tumandang. Senjaki mondro atmojo ngaturaken perembagi ponokromo rawuhipun paman Durna. Ya senjaki tak terima, tak terima ya gerek kowe banjur mbagekke karo aku. Pangestuku tampan ana. Kula pundi wonten mestaka dados nutrika. Arep nyocokake kahanan. Apa nyata Sencaki wektu iki kagungan pusaka Sekar Wijaya Kesima? Mboten lepat ngendikanipun paman Durna. Narak ngono. Dadi lega atiku. Ngene ya, Ngger. Kagungan pusaka wase dina iki tak sun ngampir. Minangka srana ngentremake negara Ngastina sing agi ana pepeteng. Aku iso matur ngersang rakamu kaya mengkene. Sumrambah onong Sentiaki dhewe iki dudu karepku, kersane dewa ingkang murba jagat. Megaten dewa jagat. Megaten. Lah, perkara pusaka tak sun ngampil mau, anane aku manut. Nyilih biasa ya gelem. Nyewa ya gelem. Waton aja larang-larang. Kula menika sak daunipun mboten nate nyewakaken pusaka. Lah syukur nek gratis syukur. Namung kemawon menika wonten kekudanganipun. Sinten ingkang ngersakaken pusaka menika kedah saged mbatang cangkriman kula. Menopo paman Durna sedyo maringi pambatanipun sesuluku ing badhe kula aturaken. Ora kok dengaren temen kowe saiki kok rada gula wentah karo kebatinan kok nganggo sesuluku barang. Kula menika saya dangu saya sepuh. Mulai mboten magepuan kalian raos mangke akhiripun badhe kapitunan. Bener bener bener. Canom to aja mengko kiyang dolan aja mengko. Nek perlu ya kudu magepuan karo rasa ya. Iya. Aja mencenangan. Yuk cangkrimamu apa mengko tak bedheke? Yen kula matur wonten mriki mangke mindhak kirang ngleresan. Malah prayogi kula pingentosi wonten ngalun-alun. Kok nang ngalun-alun ya? Ingkang ragi sepen. Tur papanipun ragi tentrem. Oh iya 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 anjane modele Ndrawati cara kaya ngono aku mung karep manut. Dadi wose batang binatang kuwi kudu ming wong loro nang ngalun-alun. Iya iya. Panjang jane sing model kaya ngono kuwi ya pancen. Ya. Tak tom
apa aturmu sakwise aku tak nyuwun pamit ra kamu? Nyemangaken. Nger, kula nyuwun pamit medal jawi. Badhe milangkani peluwunipun ingkang rayi, ngarep ruci. Ngatos-atos paman Durna monggo lajeng kula tunggal mbak ingkang sae-sae. Pengaten, aja suwe-suwe sentaki. Mbok menawi menika mangke nunggil tepak kula kan paman Durna. Kakang pasrah marang adimu Setyaki Dimas Sediwo. Kados pundi saking kepalingipun Koko Prabu ngendika ing mekaten. Iki mau paman Durna rawuh ingkang isinipun kakang ora bakal tameng gigir tak tameng dudu. Pancen kepara nyata yen paman Durna niat bakal mikut marang pun kakang, nanging secara panuake pun kakang aja nganti kawistara. Kepeksa pun kakang uga prasaja kalamun bakal nentremake negara Ngamarta. Iki ewa semono adreng kersane paman Durna malah bakal mundut ngampil pusaka Puspita Wijaya kesemu. Aja nganti akeh-akeh rembugi marang pun kakang tak pasrake adimu Setyaki. Wusana kanthi alus tembungi Setyaki nganakake sayembara medharake sesuluka. Paman Durna sawise lengser, tak kira Setyaki bakal bali rembugan lawan pun kakang jebuluran. Nututi paman Durna, wurung rawung iki mesti bakal nganakake perkara. Saking kersa dalem Koko Prabu kados pundi Dimas, bab paman Durna mengko tak rembugi sing kanthi apik. Yen bisa jeneng sira metu njaba. Banjur perpekono adimu Setyaki. Wose paringono dawuh, aja nganti Setyaki nimbulake perkara marang paman Durna. Lha ngestoaken dawuh dalem Koko Prabu, upami menika mangke Dimas Setyaki kula paringi prisa mboten dados pikajengipun kados pundi. Mongso bodho Purbawasisa tak pasrahke marang jeneng sira yayi. Lihat sedika Koko Prabu. Senajan sombo semulugo. Metu njaba perdandanan kanthi sumadyo. Sak jengkar ingsun sangka ing praja mongso bodho pangembating praja jeneng ingsun pasrahke marang sira. Kula nuwun ngestoaken dawuh dalem Kanjeng Diwadi. Mugi-mugi sampun kantos wonten perkewet ingkang manjing wonten ing kukuban negari Ndurwati. Sombo Wisnu Broto ya. Kakang Udawa sakwise mbudhalake Purwadya Bala jeneng sira ingsun pasrahi nderekake marang adimu Sediwo. Ngestoaken dawuh timbalan dalem. Kepareng nyuwun pamit medal jawi sumadya tata-tata ngemban dawuh dalem Kanjeng Diwadi. Aja kaya bocah cilik. Kula nuwun nggih. Purna sabeng loto sabda pandhita ratu. Sabda pangucap pandhita temen ratu ngarani pangandikaning pandhita Seklimah manjing ing rasa senajan tonalindru. Ngendika sepisan rata tiyang sanegari. Ngibaratna tirta kresna kang kuping glanceng wiya kepareng lumebek.
arso kundur kedaton jek songko ing panggan ginarebek para abdi budaya kalamun dinwi songko mandrowo pindo dewa kayuring para widodoro widodari seketi kurang sawiji. Kendel wonten ngajenganing gapura dana pertapa mriksa tata rengganing gapura ing batos pinaling lipur marang dedukan. Kalamun to kacandra spira gedening gapura sak gunung anakan during pucang kulawan tirisan. Ingang kinarya dekat-dekat wis baritung sirapurung wisari nyamating gapura pinaling inten bumi kang gedine sak kambil katut pabumi. Kalamun to Rino rebut sorot marang Wang Pratangga Pati yang dalu pindo Rino. Tetilo kang kinarya tertondo siang lan latri klangenan dalam peksi jiwa-jiwa kekalih jalaran yen Rino sami ngupaya terduyen latri wangsul dateng papan Rino. Siraping gapura pinaring gambar kuwung kang minum tirta tetebeng pinaring gambar manika-nika mawarna-warna. Gambaring wono genggeng gung liwang-liwung gunung katon pating jenggilek. Isen-isening wono iku pinaringan gambar satu kewan labur kang kinarya sinungging Rino Jawardi.
Sangka pinter Kang Mahakarya ke Satuwana Kanjengan Yuswa. Pintu ning gapura pinaringan gambar jalu lawan wanita kang rinutaka Kumajaya Krindhiri Kumarati yen pintu nginep kaya manten penyanggaken yen mengo kadi bedang sewang-sewangan. Kanan kiringe pintu pinaringan Reca Gupala tembung reca sing aran Watu Gupala Gandarwa sela kang ginambar buta. Sandrane rikma kawat nektra kumala untu sloka ilat mas jingga siung jata menur mlebet pinaringan marjumbana marjumbani maksude kumbang lanang kumbang wadon. Senteking loro kageting bramura gereng-gereng mabur kaya dinerca bisa mulya jati jati temahan mulya. Undak-undakan jerambah hakik bang jejubinan mergi tulising kedaton sinebarani lepeka jatwini lecendani. Sinampar poro bedoya pating glebyar pating celorot kadi kartika sambut pernah. Jumangkain kori meresa tumbul sangka pucang ukir kang nyoto tinalangan jo kedaton ilini pinoro poro gandani ngambararum jalaran kelunturan konyong bedoya layoning puspito. Dasar papan gasik toyo temumpang kalamuto dinuluan cilatri dasar kunuju bulan purnomo. Ilining tirta kaya naga mlaku awit katon nggenya minggak mingguk. Kundur dalem ingkang sinurun kapapat garwa Prameswari tetiga wujude Dewi Jembawati Rukmini Setya Bumo. Ginandheng asal samya tata lenggah lenggah wonten ing panci bujana. Panci papan bujana dar ing kono papan kang kinarya dar senajan to kembul dar datan kraos eca awit menggali. Sungkalan para kadang ngamarta kang lembi denaturaken kang rai Bambang Setiwu. Malah kang kinarya panglipuring penggalih amrisani ajar srimpi ajar bedoyo. Yen katon dhewe sira kang srimpi bedoyo kathah mung kawal lajur sisih. Gamelan katon nyemang rangin keplok pepinjalan Suragedasi gumer-gumer tenging kedhatur. Mawarni-mari wujute srimpi bedoyo. Yen ngaton ndro kaya widodari ngeja wantah. Ana nyeng rumpyo-rumpyo sinome ana kang ngrungi granane ana kang blalak mripate ana kang jahit alise. Ana kang wulan-wulan janggani. Ana kang deteng-deteng pundake ana kang dengklang astane ana kang ngruji drijine ana kang mandul-mandul payudarane. Ana kang lengkeh-lengkeh lakune ya senajan to kula akeh para abdi nanging mawarna-warna wujute. Ana kang pindha widodari pakulitane katon kuning nemu giring. Ana ing katon endah warnane kaya dene traing aluhur. Ana kang pakulitane ireng-ireng manis. Ana kang randha ala wujute nanging pinter beksane. Ana ingkang wagu dedegi nanging winasis pamilete. Ana kang elek banget mongko ora iso apa-apa. Mawarni-warni agemanira manika-nika candrane pindha megaring puspita dumunung wonten taman parang pawidodari. Sanalika widadya pangandikaning nata marang Kang Rai sawunya purna ing pamiyatan kedaton bibar para abdi sowang-sowangan nggene lumaksana. Racut keprabengan nggo kasaraken wonten ing panci busana. Sanalika ngagem busana ing kapanditan utusan para abdi kene nyawisaken dipun atus sanalika minggah selanggar pelanggatan manjing ing pamelengan. Wontering pamelang mung agung Nurwati nampi sasmitaning Bathara. Kumlaping punang percikaning tejo kang dumunung wonten ngakoso. Wujute tejo gurita, tejo guriti, tejo subrah, tejo swarna, tejo tunggeng maya, tejo darpasu. Gurita tejaning satriya, gurita tejaning wanita, subrah tejaning banyu. Swarna tejaning dewa, tunggeng maya tejaning pendhita tapa. Darpa surut tejani wong perang gedhe. Kabeh punang percikaning tejo kagedhepaken ilang kaya dene bareng kedheping panitra mung sak jugo. Tejo darpa surut ingkang kagedhepaken ora ilang malah saya wuh gedhe selawan larang. Wis tegak sangka saklebeting pamujan
tadi yayak sini pitu kan yuring angsinmu ngagem keprabun kapraduiton mis pungkuran meneng wontering ngalun-alun pungkuran katon sedagep selugu tunggal kini ngagem mangcipan ngerosok. Sokati mongso bumi candrane wong agung kang pinuju sedhep sulugu tunggal ngelingaken marang ciptane rasa mala kabukti nektra mandeng pucang gunung Tursina nekuk lidah kapadhal kan panggang asu mangesti marang daya kekuataning dalmu kang wujude telung perkara yo Tri Bawono. Tri wis ngalane telu Bawono jagat-jagate manungsa yen dicondro ana telung perkara wujude Giruka Indra Luka Trijana Luka. Nutup baban nawa wiworo. Nawa wilangan sanga wiworo lawang-lawange manungsa yen katiti ana sangang perkara. Kabeh kena mung sajuga mung ingkang mbayakna mung senajan to bisa mengo bareng lawan oncate sang sukma sejati. Ya sejati ning janmu yen cinundruk apa tekse wong sedagep yen jaman semono arane wong kang semedi yen mengko wujute wong kang sumbayang senajan mangerti sedagepe ora ngerti marang semedine gugur sedagepe bebasan mangerti sembayangi ora bisa nindakake limang netune tanpa paedah sembayang ayen lagu Durwati bisa mupus marang daya poncong lan ora netepi marang kewajibane janmu ngerti marang jayamu jijat merisani marang punang tejo darpo suruh kaus kaeksi wiwit rikolo onong pamujan yang batos kinario pasang giwi senajan tokono ono sasmi tokang botokalan yen pancen bisa kagrayang lebur tanpa dadi ono beboyo tak kirora dadi opo senajan to tekora bakal tumomo kosok balini yen pancen tilin bur luput penjangkan yang kan sinuno tondorati sisip sembiri negoro ngamarto bakal bubrah angkano sejak bantolo ngayu ngakoso netepi marang paji baring diupin dewi selungi cowan Oh,
sagung Prawadya bala. Yen tinulup lira Surya medal ing latri mungup-mungup saking puncak ing bukit madang ana jagat raya paring pangan di korat itu. Wis tak budalake kabeh Prawadya bala. Engetipun ngati kados sampun mboten badhe nguciwani pami wonten para damel sak wanci-wanci kados sampun saged angintasi. Tak suwun marang Jawata aja nganti ana kedadian para gawi ingkang utawati ribri. Sombo kula paman. Lermo pamikirmu, mikir nunggulmu bakal ngembat marang matang aputing projo. Ora sah melu mikirake bab swasana negara Ndorowati. Iki saken dawuh timbalipun paman. Panjenenganipun Raden menika kok kaparingan dawuh supados maringi prisa kang rayi kadang kula dimasetyaki. Anggenipun badhe pepanggihan kalian Pendhita Durna. Inggih mongko ingin kata-kata watakipun kang rayi. Mboten badhe sabaran. Mangertos sumbering kamurkan menika dhateng Astina. Tentu Kang Rayi Dimas Setyaki nganggep yen Durna menika sumbering angkara murka. Menika mangke Durna tentu dipun damel sakit, kirang bejanipun dipun pejahi. Mila saking perlu kula ampun ngantos kedangun, lajeng kula tur merbeki Kang Rayi Setyaki. Ayo mengku-mengku mau masak kepenak ing pikirku to Kakang Udawa, dasare aku diparingi purba wasisa. Yen pancen sencaki kena tak elekke mestine yo men leren. Yen ora arep kepiye meneh? Kuwi to dadi tanggung aku, wong aku wis nampa purba wasisa. Anane Kakang Udawa mekali ngetutake karo aku. Aku mengku ngeploki sencaki yo melu ngeploki. Aku mengkona elek-elek, kowe ya muni elek-elek. Aku surak, kowe ya melu surak. Oh iya, derek mawon. Dasaripun pancen wau kula namung kaparingan dawuh supados nderekaken panjenengan. Menapa sak tindakipun Raden kula tinanggenah bantu. Iya, larangan. Terus mangke panjenengan surak kowe mingkar nimbrung surak. Keplok ya melu keplok, mbuh bener mbuh ora. Iya. Jenengan ngaler atau tak melu ngaler? Iyo, ini penjenengan ngagem-ageman sawi kalau tak kadok Andowo. Engkono, sombowe sing prait lo ngati-hati. Iyo paman, sencaki lere lo dimas. Sairang ing katon risang wirang tumandang.
setian iku garwaniro sentyaki mondro atmojo. Dimas Sentyaki. Kulo Kang Mas Setiwo. Dimas Sentyaki tanpa pamit lengser saka pasuwanan. Arti ndak menyang endi? Iba dimanggi Pendito Durno. Perlune apa? Yen namung badhe kula jotosi ta ora temenan. Sak pungkure Dimas Sentyaki Koko Prabu menggali yen Sentyaki luput bukti nyatane tanpa pinan dawuh lancang. Senajan to ngono tumindakmu sing perlu kudu pamit dhisik karo sedulur tuwa. Ojo cok seneng brunas-brunus. Gugu karepmu dhewe. Sapungkure yayi pun kakang sing dipercaya supaya pun kakang maringi prisa marang Dimas Sentyaki. Ingkang isine elek-elek. Sentyaki kena tak elekke apa ora? Aja gawe perkara, aja wani ngantemi Durna. Yen kena tak elekke lerena, nek ora kena tak elekke majuwa. Niku le dawuh niku pripun? Nek kena tak elekke lerena, nek ora kena majuwa ngantos bingung anggen kula badhe nampi. Jalaran aku diparingi purba asesa tegese diweni wewenang. Ngelekke ya wenang, ngujo ya wenang wis napa purba asesa. Kantun pian kendel mboten. Kersa napa mboten panjenengan lerem kemurkanipun ora tetep arta temoni Pendito Durna. Lah nek pancen ora kersa dicaosi prisa, monggo mawon kula namung mijurung. Sentyaki kok dadi wani karo Durna kuwi dasare apa? Durna kuwi bapa gurune Kang Mas Werkudara. Iya gurune Kang Mas Janaka. Kok dadi Sentyaki wani agi Kang Mas, Kang Mas kuwe kabeh padha wedi kok Sentyaki wani dasare apa? Dasare ora wedi. Kok ya bayi entas lair iki ya iso jawab kaya ngono kuwi. Sameneika kula gentos nyuwun pirsa. Upaminipun Kang Mas menika mangke klentak-klentu kaliyan Pendito Durna. Kang Mas diwo wonten menapa mboten? Upaminipun. Lha pancen pun Kakang kepepet ana trembuk lair karo Durna pun Kakang wani. Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka menika ajrih kaliyan Durna. Lha kok panjenengan wonten menika dasaripun menapa? Oh, tiru-tiru ku mau. Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka nggone padha wedi jalaran kuwi murite Durna. Ayen aku ora wedi dasare aku dudu murite Durna padha karo aku nek ngono. Kula ya dudu murite Durna. Mila kula wantun kalian Pendito Durna jalaran menika kula anggap kelilip kula. Wani tenan? Wantun. Lho nek wani tak botohi. Kakang Dewa ning melu aku lho. Nggih, sampun pokokipun kula kantun nderek mawon. Ngalor melu ngalor, ngidul melu ngidul. Leren jajan tekate ngenteni. Saenake dhewe. Diun panjenenganipun Kang Mas Sedoyo sing ati-ati Dimas Sentyaki aja kebutan. Thank you.
majaring latri. Risang cumento kurawis woro. Linenggak sangasta cimeno dumulungan ing telenging rata tinikaso jangganiro. Pinuntang katon mumbuling akoso. Gandak legudik manyar, man. Dijuni kula wakne. Lega, lega. Pun lega kula. Kesipun lego menika sampun purna penggalipun. Mengaten. Angger Bathara Kresna kersa napa kaboyong teng Astina? Mboten, mboten. Ning calone kembang kena. Oh iya. Sawet calon. Calon. Loh, kabeh niku kudu nganggo calon. Penjongkon apa mawon kudu nganggo srana calon. Lah kok penyanyi saged ngendikaken yen kembang jek semua bakal kena. Saniki sing duwe kembang dudu Kresna. Oh, lah sinten? Sencaki. Kok ora ana pengumuman iki? Mboten diumumke kok niku. Sencakine wau ngajeng kula rembak matur ngaten. Monggo mebati pun nampil nanging kula nyuwun srana penyanyi kada saged minangkani atur kula. Mang batang cangkriman kula. Ngaten. Oh, njur pun mang batang. Dereng. Ning talone sampean saged. Lho saged. Lali batang badhe tindak wonten pertapan pundi menapa wonten selanggar pelanggatan teng alun-alun. Oh. Sing jembar. Tur ya. Sejuk. Iya. Napa nggih nek nyatane nek batang cangkriman teng alun. Nggih, umume teng riku niku. Malah kula sek ngertos. Nggih kok pancen nek batang binatang nggih teng riku niku, rembugan nggih teng dadi nggih teng riku mboten nggih teng riku. Guru kacan yang lagi jembat. Mpun nonton sing buktek. Pendito kata sing pun tengri begawan iman apa cok tengri. Sing kula kuatir ke ngaten kiwak nih. Menika poro kadang Purawa menika wedal sak mangke dipun wengku tegesipun dados purba wasisanipun sang topo begawan Wijaksana ingin saged mikut para satrio Pandhawa kabukti ngantos mlebet wonten pakunjaran. Nggih, nggih panjen. Ning sing mlebu teng pakunjaran kula kelingan. Papat. Puntadewa, Werkudara, Janaka nek kula sedewane wurung katut. Niki mangke sedewa sing nyemelani. Sedewa cilik men kok diwedeni. Pejet men mati kok. Lah upama ta kena. Lah niku iso kelakon Sedewa pun ngaturi prisa Bathara Kresna. Riwayat ngamarta ngaten. Oh iya, tak ungake ning kaca paisan. Oh iki engko Durna calone dene. Sencaki wae tata-tata mengko kembang akunen. Mengko nek wis ngene, kowe ngaturno duwe sesuluka. Ning sesulukane waton kowe iso dikalake Durna kembang caosna. Bener iku niku. Iya, ya. Nanggu. Monggo sampean mboten wonten kancane kejaba Kang Putra Satama. Lho pancen iki wadi, wadi. Menawi janipun wonten sawung ingkang bebayani anak kula angkat ya putranipun Rama Begawan.